Mas, Ana apa? kok pengilaran sih ya? Nyapa leren wis kadung ngombe jamu kok leren. Dino keramas-keramasan. Ramas terus ramas salah, mbok engko nek entek sampune tak tukoke kok bingung. Sakno aku ta. Mesake nyapa wong padha penake kok mesak. Sewengi sampai memberangkang iso mlaku. Alah lagi berangkang kowe kok durung ngesot kok. Dijedang. Walah jeda-jedanan kaya sinetron jeda. Kayak pisan. Jaluk neh. Pisan tok ya nanggung pindho rarae. Kok ping 5. Mari pindho. Diluk gas urip. Lah kowe vitamin kok penyemangat hidup kok gak oleh. Sampai abu, Mas. Apa kok tak gawe ning tukang urut kok bingung men. Dong ora.